Bisa sholat nomor loro. Sholat nomor siji. Nomor loro, Pak. Jadi sapa? Ora percaya tak kok Pak Ustad. Ustad nunggu sing gendeng kok. Bisa sholat nomor loro. Sholat nomor siji goblok. Bapak ngerti rukun Islam? Ya ngerti toh. Rukun Islam itu ada 5. Siji, Syahadat, loro. sholat. Lah iya, berarti salat kuwi nomor loro, udah nomor siji. Ini percaya. Salah, tapi kok bener. Salah begini. Sholatnya nomor siji. Nomor loro, Pak. Alhamdulillah mumet aku, Dok. Bapak pengen yang surga apa yang neraka? Jenenge wong urip iki kabeh nang donya pengen nang surga to. Apa ya eneng cita-cita pengen nang neraka iki. Yo ge endang mangkat to, Pak. Kalau kamu